Mahardika tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Pangeran Hadiwarna Ratu seri perangan Legawa Siksa. Dalang sarta pendapuk katindakan Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi. Wontene Pranoto Pakliran dipun tindakaken Dimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindakaken Bapak Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakaken Dimas Budiono Batak. Lighting katindakaken Dimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrengga Busana dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno. Wontene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Dimas Ari Semprul. Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Raka Mas Gentong Kawa. Hewontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing Kraton Tandes. Prabu Purbakesuma ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Putri Purbaretna katindakaken Mas Menik Widyawati. Tumenggung Guna Pangreka
dipun paragani Raka Mas Andi Prastyo. Pangeran Gurawangsa dipun paragani Raka Mas Dedek Wibisana. Ewondene para prajurit karamekaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing kraton Bumiloka. Prabu Bawana Aji ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsita. Patih Setya Guna katindakaken Raka Mas Aji Saka. Pangeran Hadiwarna katindakaken Adimas Bagong Sutrisno. Nyai Patih Harayung Sari dipun paragani Mas Puput Jarmiati. Raden Handoko katindakaken Adimas Eko Pranoto. Ewondene Legawa Elek kaparagani Adimas Sabar Sugiyanto. Ula katindakaken Adimas Riko Saputra. Wondene Legawa Bagus dipun paragani Adimas Abi Rojali. Salajengipun gambaraken wonten ing kraton Majarata. Juwita Ratu Kencanawati katindakaken Mas Diah Maharani. Patih Haryo Jatmoko katindakaken Adimas Kipli Santoso. Ewondene Padmawati kaparagani Mas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken siji Arum Somplak kabiyantu siswa Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggala hanamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun. Pagelaran anggelar ambabar budaya agung ati luhung ketoprak Wahyu Manggala. Pagelaran anggelar ambabar budaya agung ati luhung ketoprak Wahyu Manggala.
Sang Prabu. Nggih. Yo. Aja ngono aku iso dhewe. Oh, ngaten nggih. Monggo katut lenggah Sang Prabu. Kabeh para prajurit padha diprayogake nggone lungguh midhangetake apa kang dadi dawuh ingsun ya. Istaken dawuh. Ger Purbaretna Dawuh katimbalan Rama. Rama nilakake gedhening panuwun tanpa upama. Jalaran saben-saben Rama ngersakake tinangkil ning pendhapa sliramu tansah nderekake Rama. Apa kabeh kewajibane wis rampung, Ger? Situ pareng matur Rama. Iya. Kewajiban kula kemarin sangat bab kakak. Kasus sastra, kasus silat, mandhapipun tuturake jejaran nggih boten kaya busana. Menika sampun katindakake kala boten wonten ingkang musuhan. Boten kasupen. Supaya bekti kula katur Rama. Iya. Rama tampa. Ora liwat puja pangestuning Rama tapat. Sangat anggen kula nampi. Mugia dadosaken jimat kagem kula. Semanten ugi ngaturaken sembah bekti Sang Prabu. Guna pangreka ya. Dawuh. Ingsun tampa pangestuning ingsun wae kedatapan. Sangat anggen kula nampi ndadosaken jejimat ingkang abdi. Dung guna pangreka. Dawuh dalem. Tenane iki dudu dina piswana. Nanging ingsun ngersakake kumpuling kabeh para saka guru ana ing kraton Tandes. Ya pancen saperlu ingsun kepengin midhangetake suasana ing kraton Tandes iki dina kepiye merga ingsun ki ratu sing wis tuwa. Sang Prabu Purbakusuma kepareng abdi dalem munjuk atur menawi wonten duna dungkap anggen kula matur nyuwun agunging samudra pangarsami. Gedhe pangapuran ingsun tumrap jeneng sira. Duh Sang Prabu, senajan to panjenengan sampun anengayus manipun. Alokipun kawula wonten ing praja Tandes sami nyengkuyung kalamun panjenengan dalem tetep jumeneng nata wonten ing kraton Tandes. Kaya ngono ya. Nggih. Nanging ingsun wis rumangsani. Ngrumangsani wis yuswa sepuh. Raga wis rengka. Ibarate srengenge wis cedhak angsupe katimbang plethek. Ingsun wis pikun wis kidung umpama ngerat pradata. Mula ing kene ingsun bakal paring dawuh marang kabeh para nayaka mudhun marang kabeh para kawula yen ingsun kepengin lereh keprabon. Panjenengan dalem sampun mopo kepengin lereh keprabon. Kaya ngono, Gong. Menawi Sang Prabu Purbakusuma badhe lereh keprabon. Lajeng sinten ing manginipun ingkang kabidi jumeneng nata wonten ing kraton Tandes Sang Prabu. Iya. Sadurunge ingsun paring dawuh lan buka lelakon iki
ingsun wis munggah ing sanggar palanggatan. Nggih. Nyuwun pepadhang ana ngersaning Jawata lan nganakake tetimbangan marang kabeh para pinisepuh ing Praja Tandes. Ngaten. Kang kapilih minangka calon ratu ing Tandes kuwi Turastus Bapa Raja kang patutan garwa Prameswari. Oh nggih, nggih, nggih. Ora ana liya putraningsun Purbaretna. Ingkang putra putri Purbaretna. Kaya ngono. Nuwun sewu Sang Prabu. Guna pangreka piye? Menapa sampun dipun penggalih kanthi tirtanipun kawicaksanan? Nan dalem Sang Prabu Purbakusuma badhe amiji putra putri panjenengan Purbaretna. Monggo Sang Prabu. Iya. Putra putri Purbaretna menika apawakan wanita. Dereng pono ngenani bab saling reh utawi tata kaprajan. Kawula wonten ing Praja Tandes niki mangewu-ewu. Napa badhe kuwawi ngayomi kawula wonten ing Tandes? Saka panggrabaning sun Purbaretna kuwawa jalaran apa? Nggih. Akeh nayakaning praja kang bakal sabiyantu turta Purbaretna kuwi pancen trahing ratu kang tumitis saka garwa Prameswari. Ngaten nggih niku gumantung panjenengan jalaran kang gadhe panguwasa Sang Prabu Purbakusuma. Nanging Kepiye? saderengipun ingkang putra putri sumeneng nata wonten ing Praja Tandes, Iya. napa mboten prayogi ngrantos dumateng kadang panjenengan? Pangeran Kurawangsa. Lho, Kudune pancen kaya ngono. nggih. Nanging layang iburan mbok menawa wis tinampa dening Yayi Durawangsa ewa semono nganti dina iki dhewekne durung ana teka. Ngaten nggih saged. Nanging sing tak kuwatiri niku lho Sang Prabu. Kuwatir nggon napa? Watake Kanjeng Pangeran Gurawangsa niku anggen marot cangkem mesti marot tangan lho. Mengke nek gelo atine ngamuk teng Tandes niku lho sing kula kuwatiri. Gum, Nggih. ingsun iki kang momong kadang ingsun Gurawangsa wiwit punang bayi paribasane. Nggih. Kang gedhekake, kang gulawentah lan kang minterake. Dan Dadi ingsun wis tono kabeh watak wantune Gurawangsa kang ora nate mbadal marang dawuh ingsun. menawi kados ngaten monggo sumarah Sang Prabu Purbakusuma. Kaya Kula namung caos pemut kemawon. yen kaya ngono kabeh para kawula ing Tandes. Ingsun atas nama Ratu ing Tandes wis hanimbang wis angengeti sarta amutusake Purbaretna minangka calon ratu ing Tandes. Kula ingkang sowan Kang Mas. Aturi lungguh Nyai. Kok rada randhat sowan. Nggih. Jalaran wonten salah sawijining pakaryan ingkang kedah kula rampungaken langkung rumiyin. Kaya ngono. Nggih. Iya. Surah ing para prajurit Kang Mas Purbakusuma. Iya. Gongsa Gwara katuthuk ingkang swantenipun mangambal-ngambal abdat lupianipun Kang Mas Purbakusuma. Wonten ing kraton Tandes menika wonten ewah-ewan utawi wonten jumenengan. Yen to wonten ewah-ewan menapa, yen to wonten jumenengan menapa Kang Mas? Ya.
Kyai Gurawangsa. Nggih. Ora luput aturira pancen mentas wae pun Kakang mini suda calon ratu king bakal genteni palungguhanipun Kakang. Mini suda calon ratu ingkang badhe nglintir kawibawan dalem. Bener. Lajeng sinten ingkang kawini suda Kang Mas Purbokusuma? Ora ana loro mung sawiji pulunanira dhewe Purbaretna. Purbaretna. Kang Mas Purbokusuma. Gurawangsa. Menapa sampun dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan menawi Purbaretna kajumenengaken minangka putra mahkota kang bakal nglintir kawibawan dalem menapa panjenengan boten mengo wiwit para rumiyin para nimpuna para sarjana-sarjananing budi wonten ing kraton Tandes boten wonten ratu ingkang hawujud pawestri nanging ing menapa panjenengan mini suda Purbaretna minangka calon ratu Kang Mas. Kyai Gurawangsa. Nggih. Sadurunge pun Kakang tumindak kabeh wis kapitung kanthi jelimet. Tibaning pitung pancen Purbaretna kang menang lungguh minangka ratu ing Tandes Jalaran. Purbaretna kuwi turas Bapa Raja kang patutan Ibu Ratu. Sepisan Nggih. angka loro ora ketang Purbaretna yuswane isih timur. Nyatane Purbaretna wis didulang salwiring reh ngenani olah kaprajan sarta kapanditan. Arpa Purbaretna apawak wanita ora kurang kok Yayi. Negara gedhe kang ratoni dening wanita nyatane negarane ya kencar-kencar tan prabedane negara keling-kaling alam semono Ratu Sima kang ratoni nyatane Ratu Sima bisa dadi Nalendra kang Bebala Raja. Ana ing Majapahit Tribhuwana Tunggadewi kang asta. Ewa semono negara Majapahit dadi negara kang gedhe akeh andhane. Mula ora luput yen to pun Kakang jenengake marang Purba. Kang Mas menika keling kalingga dipun ratuni Ratu Sima. Iya. Majapahit ratune nggih wedok. Nanging menika kraton Tandes boten wonten tinanipun wonten ing kraton Tandes ratune pawestri. Menapa saka guru wonten ing kraton Tandes sampun sarjuk yen to Purbaretna jumeneng calon ratu wonten ing Tandes. Nyatane saperangan padha sarujuk amarga apa? Solo silah para ratu ning Tandes wis kapacak. Calon ratu kang menang lungguh ing gamparing keprabon kuwi kudu turas Bapa Raja Ibu Ratu. Nanging kula mboten sarujuk. Yen sliramu ora sarujuk pawaganira apa? Jalaran pawestri boten patut yen to disembah ingkang angsa pisan. Ingkang angka kalih kula kiambak kepengin dadi ratu. Ya iki Gurawangsa. Pripun? Ingsun minangka jejering pandam pengayoman lan pangarsa negara Tandes. Sabda Pandhita Ratu sepisan datan kabaleni
ibarate tumibaning tirta lantik ing Bantala datan bisa kadhiyan. Mula marang sapa wae saka guru utawa kawula ing tandhes kang ora sarujuk marang sabdaning sum kena ninggalake tandhes. Menika sabda Pandhita Ratu Nandalen. Kang Mas Purbokusuma. Ajeng anggen panjenengan kepengin hanju menengaken Purbaretna minangka ratu. Nggih. Menawi mekaten yen to Purbaretna jumeneng nata wonten ing tandhes Pangeran Gurawangsa sute nyembah Purbaretna. Lan kabeh kawula ana ing tandhes. Sapa sing ora sarujuk kalawan Purbaretna dadi ratu ana ing tandhes. Kula melu aku rusak tandhes. Rusak. Kurang ajar. Mas sewu Romo. Purbaretna kepiye? Kok dipun jabel anggen penjan mini sudo kula pinangka ratu ing kraton Tandhes jalaran menapa? Paman Gurawangsa uga melih kalenggan wonten ing kraton Tandhes. Kula mboten kepengin Romo menawi antarane panjenengan Paman Gurawangsa sami gedrakan dos ngati. Lho ora nggih to. Kula ing ajeng sampun matur. Pekoke umat ngamuk teng pendopo. Lah ngeten iki kedadosanipun. Purbaretna Si kula Romo. sira putraning Rama. Sira calon ratu. Aja cilik ati. Gurawangsa Rama ibaratake gajah. Gajah bedal saka wantilan utawa saka kandhang bisa kecekel yen seratine sing nyekel. Merga Gurawangsa tak ibaratake gajah ning tandhes ana seratine Wonten seratine sing bisa nguluhke karo Gurawangsa. cek sinten menika Romo? Lah kae dak bocah. Jenengan niku. Paman Guna Pangreka. Jenengan niku nggih ngoten. Lah sampeyan iki kok bocah edan niku. Bocah nakal. Coba nak ngrumangsani. Paman Guna Pangreka. Dawuh, Ndara Putri. Jumbo kalawan pangandikanipun Kanjeng Rama. Nggih. Paman Gurawangsa dibaratake gajah ingkang kual saking Oh, mantilanipun. nggih. Panjenengan minangka seratinipun. Mila kula suwun kanthi sanget monggo. Monggo piyanbujung Paman Gurawangsa panjenengan ripih supados boten damel geger wonten ing kraton Tandhes. Kula mangutus parikedah ngripih dumateng Kanjeng Pangeran Gurawangsa. Ora butuh. Aku ora butuh iki kepiye? Jangan kok ngerti. Lho, ananipun Kanjeng Pan Gurawangsa kepengin dadi ratu teng Tandhes niku dalane kula niki. Jebul pengkhianate kowe. Kurang ajar. Lho, rupamu ora puokro, kelakuanmu kaya ala. Lho, mergo sampean geting penonton nyawang aku mbali ya. Dari ya. Mangkel. Romo, rupamu ora puokro, kelakuanmu ala. Lho menungso kaya kowe kaya ora mati wae. Pun kula wakilke sing siji ngoten kok. Kurang ajar kowe. Menungso kaya kowe iki ora pantes mapan ning kraton Tandhes. Lho. Luwih becik, wektu dina iki uga kowe minggat saka kraton Tandhes. Kula ken minggat. Iya. Ninggalke Tandhes. Iya. Matur nuwun. Lho, lah kok matur nuwun iki piye? Sego niku mboten teng Tandhes tok. Lah ning endi? Teng mriku nggih sego, teng mriki nggih sego. Sego ora ning kraton Tandhes to? Lha nggih. Kowe arep golek sego ning Timbrangan. Ning timbrangan. Ora ngarep diwenehi ya, Bu ya. Saudara-saudara. Wajak kimbru mati aku. Domo, nyawang kowe bae ora sudi. Wis tibang nyepet-nyepet mripatku go netrane Rama.
lagi sak propirane kang ora sarujuk iso keh peranganing saka guru kang nyentuyung marang sira. Prajurit sing setya tuhu marang negara Kandes ana metuun njaba papake prajurit kendi ketuanggani dening Gurawangsa. Ayo Ger, direke ngomong. Karya
Bye.
Kene. Ditampung. Eh? Kan mulai mangan mate lho, Cok. Ora. Gini ora. Ah, balik ke masjid. Masa tak pe aku.
Aman. Aman. Ajur kowe.
Sabar.